Nopo kayak iki? Owat. Menurut banyu kok diturut. Lah piye ora ngalir iki pitung dino ratus sih jal wah piye iki? Sing macet ngendi ya? Pusing aku. Tak urut dite yo ngalir. Niliki banyu kok nurut. Yo niliki yo ngurut. Nek niliki ramang kene ana. Oh iya ya. Nah, niliki banyu kono ki ana banyu. Wah iki malah gawe-gawe lagi mumet kok malah nambah-nambah iki. Golek iwake yo. Golek iwak ngendi? Iwak ilat kaya kono kae kali golek kekel apa tai-tai garing. Wis, yo anu lah wis daripada mikir banyu wis 100 minggu lah ra apa-apa. Wis yo. Meh apa iki? Ayo golek sing jenune sih. Oh iya, heeh yo. Jenuh iki koyo ngopo ta? Jenuh mosok ora ngerti. Ora ngerti. Jenuh ki nek gogok wegi ki lho jenuh. Iki jenuh. Oh. Jenuh iki lho kaya ngene iki. Oh. Jenuh. Manut. Jenuh kok jenuh. Manut. Ayo domek. Berarti ki di anu Di kok dideplok. kok di Dobe ping 3 ya. obat apa? Ono lere. Ndi ta bener. Yo, guys, manut aku. Mulut banyu kene ratus seminggu ambune ra enak-enak mati. Nang ning gunung ya ana iki ana sumur e. Iya. Wes ke hiburan lah. Terus ki dipiye nek kange iki? Aku ora mudeng iki. Carane dimamah, dimplok dimamah terus cemplungi kono kae. Dideplok wae ya. Dimamah. Mosok dimamah, jajal. Wah, ora enak rasane kok. Ayo deplok kok kowe iki kok. Ah, kene iki wis di Ketuke not goblok malah. jebule nemen. Dimot malah blontroke wong. Ketuke Hei. suwon koyo. Deplok ngene-ngene. Goblok kok dimes. Nah, diplok ngono we. Ah, Baru we. terus Yo dikopiorke kono kae, kok lak iwake ten glimpang. cemplung kowe ngene wae. Ah, Wes. Endi kange kok ra mati wae ya? Wes, mang menit punjul ya nunggone ngene iki. nek biyen aku cok ngono kuwi iki, bar deplok cemplunge ngono kuwi. Lah iya nek kok ra enak ya malah tambah giras-giras sak pole ngene iki wah. Endi nono? Anu udah sihit-sihit kaean. Wah iya, lho. Nono iki. Anak iwak kan diobati lak malah do sehat ta. Kuwi lak obat lara nak kuwi mah. Wah, dek tunggone engko lak iwake do metu tetep ra kerasa nang jero ki. Wis manut aku wis. Lah jajal. Yo. Saya tak tinggal lunga sik ya. Yo, iki to ki. Mosok wis ngenteni 15 menit mas setengah jam ya wae ra teko-teko iki. Mosok aku dihapusi ya. Serah apa lah tunggonane. Kene yo mau ngenteni banyu seminggu ratus banyu ra ngalir nurut ra ketemu. Belum kok ngono kuwi iwak kok ndelemeng calane watu Segede banjir ya, sejak kabut. Bini omong kowe cali watu wae. Dah, jampet iki. Iki opo iki? Wah, diuncale watu kuwi. Ah, ngawur iki. Ya, iki iso dipatake wong ning kene jare kon nunggoni malah ngene iki wah suara rupa iki. Malah pasir sak lumut teko rai. Teles ngene iki aku. Goblok. Aku omong wae nek mau deleming wae nek engko kon nggone iwak melak ya metu dhewe to engko. Oh, wis tak tunggone harine kon kanu. Lah wae metu kae wis ketok kae. Oke. Lha piye iki tuasan aku melu Wis bisa. Reget le. Oh, iso ya. Wah. Piye nak. Cara iwake men do metu ngono engko. Meh sak jam iki nunggone ra metu-metu iki. Alah. Ndelem masak cuwil ngene. Nganti kaya ngene tanduri lombok engkak-engkik ngene iki. Nandur lombok ya men kaya ngono. Oh no. Golek gawe angel temen. Gede iki. Kena kowe, ha?
Gede tenan le. Lomba yang kangke, guys. Malah lalah upele apa iki? Oh no. Wiwit biyen mula ana swara gledhek. Sopo wae ngra ukuran ngono iki. Oh, jebul no menyura nang kono mana mak jengler. Oh, alah. Ngapa le? Ngono le? Halah kita ngelep lombok yang kangke ngene Jan. Ngelop lombok kurang gawean. Halah ketiga kok ngono kuwi ya, ra dilep ya kepiye nek awake kesel temenan ngelep yen males asine iki. Malah gue. Memet apa iki? Ya Memet engko lalah iwak lalah watu giok lho, sugih sak yo. Allah. Aku gila. Kan ndak ono. Iya. Aku tak nonton film-film kayak ya, ndak tenan ya. Lah ya nek menawa tenan ayo mayan ta poin. Ya. Sini masuk wi. Gua gabut yang ini. Ngecake lombok sekotak ayo malah. Ah, ratu-mantuman lombok. Kowe lombok teko ora ana ajine regane saya. Yang mlane golek watu giok. Jan. Teko nyusahke tenan iki. Gelem lah, nek gelem ayo. Ora gelem yo nak tengok-tengok nang kono yo. Kono nek ketekan kancane. Ketimbang nunggu lombok rung metu ngene rek yo golek sing hasile ngono lho. Padahal sini lemene yo apik tenan lho. Nggih, delokke lho, delokke kae. Nanti turah-turah kaya ngono lemene aku. Yo cenah mbek bagor-bagoran ngono. Kayak lemen asli, lemen sapi ya. Pancen embuh kok. Kira rezekine aku paling. Ajen kanan panas kok. Nek ra gelem tak tinggal, nek ngene yo lek gas yo. Ah males aku sini. Tenanan malah. Ning nek aku lah ora meri. Aku sih melu aku melu. Nah. Dulu lagi. Ahalah. Petuke. Ayo, mandadak tiba-tiba barang. Lah. Si. Aduh. Ayo keluar kok kicot nganti gedean wonge. Wah. Nah apa kuwi rek? Ngono kuwi iku jate aku. Dino iwak iki. Wah jenenge iwak dosa nek ngono mati kabeh. Wah, Dosae keri penting mangan. kene main ning gejare ngono go jenu. Kaya ngono ki jenenge rusak ekosistem. Pembunuhan. Nah. Iya apa ekosistem? Wong kaline wis sasat ngene kok. Iki lho. Anane aku tene ekopratio ora ekosistem. Apa eko rumahku ya ana. Iki ket mau jenur ra metu-metu iwake iki. Padahal kon deplok kang Paling iki. deplok kurang lembut. Mosok jek kurang lembut kok ngono sampai aku wah dipecrati Ini nganti okean kaya ngono kok. Lah ki godhong apa iki? Jenu. Jenu ta? Jenu kok ngono. Iki godhong awar-awar. Loh, oh alah. Iwake sawanen kok diawar-awari. Wah. Pantes aku nunggu sampai sak jam ra metu-metu ini sampean pegel pokoknya. Ya dikatakan ini jenu kok. Wah, ngawur berarti ngapusi iki mau. Dilalah. Wong nek dilalah. Walah. Ah iki lho, ki. Kaya ngene iki godhong awar-awar. Iki jarene wong tua kena ketombo sawan. Ha ya bener pancen iki ya. Ha iki wae sawanan iki sebelungi lanjut dodong gledak. Hahalah. Dihapusi toh berarti toh. Angen-angen. Lah gue nek dikai ngono lanjut sawanan dong gledak. Iya iki. Wong nek ra Jawa ya kaya ngono ki lho, Pengalamane nol kok ngono kuwi. Bahasa wong Indonesia kok Jawa. Lah. Rame krasine blas. Lah piye? Modele yang ngene iki ye. Alami penak ngene iki iwak ra mati. Iwak ra mati kabeh sing jadi cilik-cilik. Oh. Iya iki. Dobat yo apa-apa mati. Ning arek entuk nak ngene iki. Yo, kuwi yo walau alam.
Timbang golek iwak ora wis dobak-obak ning golek watu giok nek sugih ya. Nah, nah iki cocok aku. Golek iwak ya ora enak ya. Ya mesake to ket mau kungkum ngene nganti medhok ngono ora oleh-oleh. Enggak setia Ayo, kawan ya iki. berbagi bersama ngene lho. Yo. Giok iki kaya ngopo? Watu giok kok ngene iki apa udu? Ya, aku ya rapati mudeng watu giok kok ngopo wong. Aku ya ming delok-delok sinetron kae. Wah, Kowe sinetron kok dicontohin. mosok korban sinetron. Ya, wujude watu biasa terus dinganu kae ono kok. Mosok ya wis manut apa ya Ya Jal. menawa oleh ya to nggo bali siji. Lah ya menawani rezeki. Ayo ngene rezeki, nek ora rezeki ya nagi kosokan to. Oh, yo wis. Wong nek ra nyimak ya kok ngono kae. Yo. Yo wis teko. Yo. Golek yo. Wah iki sing jenenge giok iki. Oh, apa ya? Endi? Endi? Iki lho. Ayo, Iki lho. aku Jiko. Jiko wi. Jiko. Mosok tuh giok Ayo. iki. Kowe giok wi. Ah, Tayo. kowe giok wong wi. Giok wi. Wah. Iki apa watune iki? Iki po ge watu giok iki. Rupane kuning-kuning ngene iki. Iki. Ngene iki modele. Apa iki sing watu giok? Iki. Yo kuning-kuning iki. Udu. Kok apa to? Wah, biru ijo kae ora. Ya nono, sing rupane biru ijo ki. Oh ya. Ana ning ngene iki Wong waktu aku ya kali yo. melu-melu kok yo. Saya kowe. Wis ngapusi cas bener-bener ngene iki. Ampun. Ampun, Pak. Aku aja digepui, Pak. Ganti rugi iki bocah-bocah. Iya ki. Ganti rugi apa? Pasan ngetutno. Wah, Domek ki degan. oh pokoke kudu. Bang tak keloi cangkeme wis. Wah, Nah, nek midgano sepele. Apa no? ha. Nek omek gen sapa? Alah. Nek tekoni kok ngene iki kok. Ya, ben pane takoni. Heeh, ngene iki. Oke. Yo. Ya. Bukti endi? Aku lho. Ya. Iki ta? Heeh. Ya. Mek tekan mono. Sepele. Sampeyan pokoke. Bismillahirrahmanirrahim. Aku lho. Aku. Lah, weh. Sing akon sapa kuwi? Coba teko. Waduh, ayo. Bocah, Pak. Wah, ora bener kuwi kok bengkolang kuwi kambil kuwe. Wah, ngamuk. Kapikiran nih. Oh, Cepat. Wah. Loh, aku mau dikon. penganggone ya aku ya. Ampun, Pak. Ampun. Wah, iki wis dengan bocah-bocah jenenge uang. Wah. Dalan mau nang endi? Sapa juga dalan? Aduh. Singapura, Pak. Oh. Waduh. Ayo. Anu lungi pampayu ya nek. Yo. Aduh, kecekel. Nek ratu lungi kaya mesake temen lho. Aduh. Aku dinteni. Nah, nek ratu lungi kaya mesake temen lah. Duh. Wah, lara apa, Pak? Wah. Jan tuh. Ra genah. Iki klambi bener aku ya, aku ra watono mek. Mau dikandung kancane nek takoni wonge meni. Kae gen sapa? Ngene kok, Pak. Ngenangen piye? Yo, Wong klambi guna aku kok ya aku ora iso-isone ngerti wong mau. ngene-ngene. Nek takoni kae sapa? Oh. Ngono. Masih ngomong sapa ki? Kancane kae wis Ora mlayu wae. bener berarti koncone. Ngono, yo wis ya Pak, aku tak nututi bocah-bocah kae. Tak nututi bocah-bocah kae. Lah. Nyoplo tenan. Ilah. Oh, pancen